Ini apa? Bujuk. Kena. Hei. Ini apa ini? Ini apa? Muwe keranjingan. Menengok kak, menengok. Bukan seneng kemes lagi, masih ampok nih. Itu apa? Jaluk bubuke lho, bubuke apik to. Aku ditawani, "Mas iki lho enak sempolan." Kayak Aku ngono. retine sampean iki kesel, ngono. Kayak mono godengku. Bodemu. Heeh. Masalah suwe ra kecethuk to, Win? Mau suwe ra kepethuk aku. Suwe ra kecethuk. Makane kamu jaluk turu wae, Mas. Ora. Piye? Iki nek domen. Dadah. Hah? Beli apa? Beli sempolan aku minta satu ya. Apa? Iki jane nek do meneng kabeh iki do delok apa iki? Kejaran. Napa, Bu? Heh? Kowe. Berarti delok kowe. Weh, le, sing ngajari ngono sapa? Kowe mu gedhi kepethoke pisan. Dimarahi kapan? Kowe. Wong acarane apa to? Bu, ra mudeng aku. Bedene ora enak. Ora bedenge. Ora bedenge. Jane iki mang acarane apa? Mas Anu, acarane napa? Takok panitia sih. Mas Samnitia, acarane apa, Mas? Aku masa woro-woro rene ora acarane. Renek. Ate. Iya. Menyambut ekspedisi Merah Putih. Oh, menyambut ekspedisi Merah Putih. Lah kita kan ngerti ya. Terus dewe. Oh iya, oke Mas. Menyambut. Memang ora ngerti to. Apa? Ki namang enek Pak De Vincent. Oh, Mister. Heeh. Oh, kesedok Mister Black Dog begini. Mister, di Mister Ima. Halo Mister. Hai. Ayo. Isin aku dewe. Hai Mister. Hello. Sampeyan ningali pun dang. Bahasa Inggris blok. Oh iya. Iso bahasa Indonesia. You understand it? Is Indonesia. City will. Iso nek city. Ampun takut, kula mboten bliakot. Ampun takut. Aku takut. Tapi ya lo ngaku I don't know. No. Piye yo. Lambo. Ana sing bisa bahasa Inggris ora? Ora. Sing bisa bahasa Inggris mang nyandrene ae. Aku ra budeng. Piye Wil? Bu, piye? Mbak, iso anu apa? Google Translate. Google Translate. Apik kae. Apik iki lah beb. Ale umi ngono. Lah piye wong ya kene ilat Jawa. Apa wi iki bingung Aku ya bingung. Yesterday o'clock apa banget. Wah, tatone wi. Tatone kala jengking. Kalau jengking irungmu. Lah kok bikin wayang. Tatone wayang. Wah, ladak nenggolo biar. Keprok botol raimu. Iya, Mas. Aja dijak jagoan joget ae. Oh iya Mas. Kuwi, Mas. Lah disawer dolar lah ya bingung iku lek ngejalke. Ayo bobo. Kowe sing gane. Ya I Mr. Black Dog. Mr. Black. Oh, Mr. Black Dog. No, I. Black. This is ireng kaya areng. Ireng kaya areng. Lah piye? Ya jarine ya kaya areng lho. Yo, Mister. You like reok? Kereten. Jenengan seneng reok buat. Lah piye? Yes, Will. Yes. Jan. Come. Tidak apa-apa. Are you okay?
goblok juga. Ayo, kowe sing narik, kowe sing Apa? marahi. Yo kowe ngono. Kowe sing marahi. Yo ora, aku sing narik kowe sing marahi. You is a niru. Niru apa niru bahasa Inggris? Niru bahasa Inggris apa, Kang? Ngetut nih. Ngetot nih. Lebih Hah? Dancing together. Yeah. you like dance. Dance. Sing. Lah. Ah. You like rap. Like, only like. Ya aku nek maca ning ragamu liko. Liko. You is Apa? Bagaimana? ngetot nih apa? Dancing together is Apa? oh. Hah? Talking. Talking kepiye? You is Indonesia. Ya. I was dari Sumatera. Duri. Oh. Asal dari mana? Dari California. Will. Hey. Aku sidik-sidik mudeng loh. Kira tak jalan dia kowe. Ini California. Gue kali pucuk. California. Wow. Ya. Oh, yes. Kamu kates California. Aku pikir suara ono joget, Wil. Yuk. Tak tang. Ngeten. Oke. Ayo Mas. Kowe. Ya. Aku wis gentenan kowe. Satu. Jadi cakap. Satu. Oh, boleh makan aku siapa? Cek. Mister, thank you. Luar biasa. Mister, the kuplok is scary. Kuplok, rumah sama ngarit sama piye nganggo kuplok. Capek berarti ya. Acaranya memang kayak menyambut apa? Luar biasa. Good job, Mister. Good job. You is the you begitu luar biasa, makanya. You, this is the best. The best is good. I like. Ganti bojone. Orang mas. Bacokan yo, dikukur rambut jengku. Ngerti? Semua blak karo. Mister, ampun kapok ya. Main kesini ampun kapok. Yes. Wes pokoke disambung-sambung ning. Iya, kepiye carane? Pokoke penting paham Mister paham. Thank you for piye? Bojone kok warai warokan. Wis nganggo kok. Kuwi anu Mas. Ora sepuh. Kuwi yo Pak Tawon.
Asli itu tawon gua. You in left backflip. This is black dog. Black dog. Black. This is ini. Queen. Yes. Yes. Maka Mari. Mister Mani dasmu. Tapi bayaran. Yo bayar loh. Orang yang ngono kuwi. No. This is Apa? This is nang kene iki. Apa? This is cari apa nek bahasa Inggris? Saudara ke apa? Brother. Brother. Iya toh? This is di sini No money. no money. No money. Oke. Yes. Oke. Apa? Bu. Ya wis kencenan. Lah, yo. Aku sak kerja ta iki. Kita jadi pokok kabeh ini. Oh, pokoknya tadi mau kerja iki. Jadi pokok dadak. Ben. Ayo Mas. Nggih. Oh,
Lo